Hai, selamat malam. Gue Yanto, gue dari Purwadadi. Gue Yanto, gue dari Semarang. Pada suatu hari gue kenalan sama seorang ya, namanya Siti ini. Nama panjangnya Master Siti. Hai, selamat malam. Nama gue Yanto, gue dari Semarang. Ya, pernah suatu hari ya kita ngajak seorang itu bawa rumah, kenalin sama orang tua. Orang tua kita nggak setuju. Padahal namanya Siti. Kenapa nggak setuju? Nama panjangnya Sitiawan. Cowok. Masih nggak lucu. Because man and it seems to me remind me of time, memory where every day that is wrong. That your boy. Halo guys, di video ini gue mau nunjukin kamar gue sama aktivitas gue sehari-hari. Oke, sebelum itu jangan lupa like, comment, and subscribe. Oke? Betok. Betok gawean rong kowe. Durung men. Lah kowe dhewe piye men? Aku ono kowe iki. Kerja apa? Dadi babu. Ndak piye meneh? Jasah mau SMP yuk. Kowe tenan. Wis dadi wong terkenal. Kok nak kowe pengen terkenal ki, kowe minimal duwe bakat. Kowe we nyanyi ra iso. Nek semisal iso ya kowe ki minimal enak di sawang. Dadi pemain film ya kowe mentoke dadi figuran. Eling tok eling. Dunia iki ki gone wong sing berbakat. Ora kaya wong biasa kaya dhewe ngene iki. Wong kaya kowe iki paling mentok ya mung dadi pelawak tok tok. Tapi masalahnya kue-kue ini ora lucu toh. Siji meneh toh. Nak kue pengen terkenal terus viral, kue cukup jadi tukang cabul kue toh. Maksudmu apa Ben? Ya kok kowe nesu tok? Di koncoke aku jelaske jujur apa anane. Wah, asu becikan ki asu ya mari. Asu ya ben. Becikan ya ben. Asu kok cok ki ada ben ki. Asu ben.